Bahasa ono personile kurang satu iki. Pak banyak, Pak banyak. Banyak pe. Ha ya kuwi wajib, Mak. Wah, heeh. Banyak. Pak Harno. Pak Harno. Komplit pokoke iki kok. Pak Bambang Wiji. Demong ya. Monggo Pak Harno, Pak Benyek, Pak Catur. Mas Narpo monggo kula aturi minggah panggung nyengkuyung dateng ngadih kula gading monggo. Nek ra gelem munggah panggung mulih mawon mboten napa-napa. Monggo. Ayo dituruk-turuk yuk. Ayo Mas Bambang. Ayo Mbang. Monggo Pak Arno, monggo. Monggo Pak Benyek, Mas Bambang mriki mawon. Monggo Mas Benyek, Mas Bambang, Mas Kelik Bule monggo kula aturi. Monggo Mas Wisnu kula aturi minggah panggung malih monggo. Wau dereng medhar sabda menika. Gelem nampa sumbangane ra gelem ngomong. Monggo sepoti Mas. Pun mboten sah pun. Oh, okay. Moga Mas matur terus terang mawon iki penghasilan malam ini untuk biro. Cangkem. Lumayan gitu iki Mas. Sukses. Njur ngopo nek lumayan iki ngopo? Ayo ter paling murah iki sesuk iki. Ayo gampang. Wingi nyumbang ning ngapal mampu pro kok dadak cerewet. Aku nyumbang 1,600 dulu Mas diling-iling. 1,600 meter apa? Monggo Mas Benyek, Mas Bambang. Niki nek jenengan rariki ra ono sing dibuli Mas Bambang. Ini kene iki, Bung. Ra ono sing go ketak-ketakan iki Mas Bambang. Nah. Wis ora sanggup sepot. Roh, gilir ae. Monggo Mas Benyek teng mriki. Arep ambung-ambungan rolek geter apa piye kok ning ngono iki. Arep klarifikasi apa piye. Monggo Mas, Mas Wisnu, menika ujiipun acara menapa? Kula tak matur nyuwun pangapunten tara lambene meneng ose. Mengko nek kowe omong iso tak jejeli mik. Kowe tak jaruke mike, ya tak omong. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Matur sembahan pun sangat dumateng sedaya para kadang-kadang dalang adi-adi kula dalang mas-mas kula dalang rawuh wonten kubu kula mriki lan sedaya warga. Saking pundi kemawon kula ngaturaken nggih panuwun niki saking Boloseno nggih rawuh, saking PKHS nggih rawuh, saking kadang-kadang Jogja Samirono, Mas Tono, Mas Toso, Mas Suroso, Mas Tapiyo, rawuh. Bapak-bapak lurah, bapak-bapak pamong-pamong niki PPKS nggih rawuh. Kata sing rawuh gendro-gendro nggih rawuh niki. Komplit pokoknya.
Nggih, matur sembah pun sanget. Mbok pilih wonten kelapatan pun kula sak keluar banginipun paring napa caos papan. Enginipun caos pasugatan. Kula nyuwun agung aksama mawantu-wantu. Kula badhe ndonging sekedhik. Kula ngawontenaken tasakuran menika aduh rikala semanten saderengipun COVID-19 kadang kula kisina nugra niku mayang wonten endi guys Kulwaru ya Kulwaru Plumbon ya Kulwaru niku telepon kula Kang nang omah apa ora nang omah kring ngene ya kring gue menengok setor aja di suara mau rasa bunggah ke wae mau gue nyemelangi nyemelangi gue ini munggah kecok ngonyol-ngonyol gue cangkem ini letak pun jangan ngantel-ngantel oke jauh lari mulanya nganggur nangis nanti tak ternyuh orang kok malah guyu bentar ini tau nangis tau ini nangis tak batin rilos manten suwargi kisono mampir buat nebriki kulo kalian ibu kulo kalian anak-anak kulo nembe kemon menten ngajeng mriki niki seksini pun di kulo kiswen palik geter sapa ya ora melu we jane iki usul wae mas anggap iki apa menengok toro wah jangan aku rasu rasu fokus aku di NWO ini gue mampir kali ibu gue lagi ngopo bude iki lagi rembukan arah nyupet ke putuku si gading wah jenenge podo anakku gadingnya jenenge podo cilinguse ya podo saya ini seorang saya saya ini si gadingku sing si cilingus kayak hari kelas manten terus serius ngaten kali kulo sesuk sing mayang aku komplit gamelan wayang wiyaga sinden song sistem aku nyoh gilu tak manjer si manjeri malah kono dudu aku luat terus mbak yuku do prol prol metu kape terus dum ayo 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 wes geger siar-siar pokoknya oh iya disekseni ya le ibu dan ini le kiseno ya budi itu semayang aku dan inilah terus wonten covid nih kok terus saya diringi pun suwan wonten ing jaman kelengengan suwargi adik kulo kiseno itu telepon kulo kang jesu nek aku mayang nek wes bar covid baik terbuka ben iso ngumpulke sedulur-sedulur kabeh. Kadang-kadang kaya kumpulke kabeh. Oh iya. Lah terus mboten wonten setengah wulan adi kula kisena katimbalan sowan wonten ngayunan padha. Lah terus niki kula ngajengaken rembak ing ngajengaken punan kula gading seno gading mau kira seno caputro nggih kula matur nuwun sanget muga-muga ya dadi dalan sing apik ya le iso nurun bapakmu Ki Seno Nugroho sing pinter aja nganti keset pinter sinau aja nganti lali dalan iki kudu gelem prihatin kudu gelem prihatin nyata kong prihatin dalang yo karo halo karo Pak Di Harno karo Pak Di Bambang ojo takon karo Toro engko dijak tirakan nang parang kusumo nek karo kowe nggih nganten kemawon sebisa meneh ya le kudu gelem prihatin dalang iki kudu gelem prihatin wong kepintaran iso di sinau
keterampilan iso disinau, keprigelan iso disinau ning siji, kabejan ora iso disinau. Lah kuwi kudu gelem prihatin ya, Le. Aku kadang-kadang tuh muga-muga iso ganti bapakmu sebagai kisahnya nukuruh. Amin, amin, amin. Ini nganteng kemampuan, maka sebuah nombon paling ada di manteng kulo, ini kulo pasrakan adik-adik kulo dalang-dalang kangmas-kangmas kulo, ini sampun lenggah mungkin ajeng kekucun kota medun panggung rumadang ya kuki iya, wadalipun betul-betul monggo pastoro salah jengibun menopo sampai nganteng kemampuan, mangke ini medun iya, iya, yang ini ngapa? Prihatin ora ndelepi wak iki yo asu ora bebas kok sing ndemaki bebas kok arep prihatin ra apa-apa arep mendem ning kono yo ora apa-apa anu kok ewe piye ketoke kanca pengrawit ning bab pembalasan dendam ini pas ngene iki mingan ketok ledo anu puas soalnya iki nah pas nyambut gawe iki ndak dipotong tapi lewani ngene iki ora ana sangkut paute karo masalah dana tapi aman engkang wigatos Mas Nanang Wisnu nderek bingah mangayu bagyo proses regenerasi gading dan gading ya gading ya jenengan gadinge Mas Eno kita semua ikut mendukung proses regenerasi berikutnya untuk pedalangan Yogyakarta utaminipun terah kadang seni selanjutnya. Amin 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 menika. Ah Mas Bambang monggo monggo. Nggih, kula nderek mangayu bagyo ugi dateng ponakan kula. Dole gading. Loro-lorone. Kanggo dole gading putrane Mas Wisnu muga dadi bocah sing sembodo lahir batine. Dole gading putrane Mas Eno ya dadi bocah sing sembodo lahir batine. Pokoke prihatin aja lali kabejan mengko bakale dibomburi nitik lawan prihatine mau nemung derek nyengguyung Mas Wisnu anggenipun kagungan kersa rahayu ing tanpa alangan setunggal menapa ngaten nggih mawon matur suwun Mas Mas Satur dhisik Mas Satur Mas Satur dhisik Toro Keri Toro Keri Toro Keri cok elek cok elek oh iya mongkon roh iklan. Yeh, mugi-mugi Mas Gading putrane Mas Wisnu ampun kados kaya kula. Nggo napa kok ora leh kaya kowe nggo apane? Main kaya bapakne ngono lho. Le nek kula kan pun mari le mendem. Nggih mugi-mugi Mas Gading dados putra ingkang ngabekti dhateng tiyang sepuhipun. Ngaten mawon nggih. Ini wah, kene istimewa ya mlethik ya uteke ya. Tertib. Apik ming tekone sing ratek apik. Nggih, ugi semanten ugi kula nderek nyengkuyung, nderek mangayu bagyo Mas Nanang Wisnu anggenipun gadah damel napa nggih? Ngislamaken apa syukuran nggih. Syukuran anggenipun tole gading sampun dipun prayogekaken tititipun. Mugi-mugi saged dipun pigunakaken sebagaimana mestinya. Wes sadurunge urung prayogi ya, Pak? Eh, sadurunge urung prayogi. Ya paling sabun. Nggih, mugi-mugi saged dados laring keng saged mikul dhuwur mendem jero dhateng tiyang sepuhipun. Nggih, kula nampung weling dhateng pun gading putranipun Mas Nanang Wisnu sampun ngantos nulat dateng tiang sepuhipun ingetipun tulat ingkang sae-sae kemawon nggih mergi ingkang sae kali ingkang awon kata awonipun ngeten ugi kagem tole gading pawukir sing sregep le sinau ditekuni tenan muga-muga iso ngganteni bapakmu ya le. Pun ngaten Mas Nanang Wisnu matur sembah. Nggih. Aja tiru Mas anu Pakde ya Pakde apa Om ya. Aja aja Om. Lek keter iki urung komplit lho iki. Sapa meneh? Lho isih lek keter isih nang kono. Mas Narpo. Mas Narpo, Mas Narpo monggo. Weh, minggu ketan kudu disepot iki ayo ayo. Ketemu tak gelek ayo. Nah, monggo Mas Narpo. Wah, iki istimewa ya. Dalangi rejepan monggo, monggo Mas. Mas Narpo monggo mengenai ning. Niku tolong dijunjungke mriki.
Weh, mriki Mas. Ayo Tom, rene Tom bang tak anu lho kowe. Tak nganu ki kepiye? Monggo Mas. Monggo Mas, monggo Mas. Lho, panyuwunan saking parkir Malioboro Mas Narpo. Monggo Mas. Ayo yu. Kok aja penak. Nah sing iso sing elek terus saru yu. Dal yu. Ora iso. Sindan baik-baik ke Pak. Baik-baik apa? Ya. Enggak aku ngombe anggur wis yu, tenang yu. Ya njuk ning mburi kelir ya Le. Hei, ya wis beres pokoke yu. Mburi kelir jogangan kok yu tenang bae. Ya ora apa-apa malah iso kungkum. Ha iya. Waton raguyuhan yoga sing yo. Ning Jakarta tuku pete. Muki Mas Gading Bramayuda wis mari titite. Ya wis wis banget kok. Wis telung taun. Ampok menawa sing blenye. Tak tambanane kene. Lha nambani cara piye yo? Disol santilami. Oh ya wis. Yuk ditambah. Aku wis matrata bae aku. Panas sudah mendah. Aku bener panas dhewe kok panas sudah nopo? Ben lolos. Lolos-lolos ngakon kok. Ae mikir. Penak lan aku. Apa ya? Pak Gelino ngombe susu sing akeh. Pak Wisnu muga amplope akeh. Amin. Amplope to. Isine sing penting. Panas udan udan panas lengaleng. Caping gunung. Matian
kok sepi? Oh, oke. Kali aku ki. Gue mayang om. Niki, Mbak Elisa, Mbak Tatin. Enten pamundutan sing Pak D Putra Tigari Ginopolo Diwo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Derek Mangayu Bagio mugi anak lanang Gading Brahma Yuda status putra kang soleh taruno ngungkuli bapa. Amin. Nyun request ngundang anak Mbak Tatin kan rawuh le supados minggah panggung. Sing nyekarke tak paringi tali asih RP 1 juta mangkin neng rek Bunda Agnes. Bunda Agnes hilang genah. Genah hilang kowe. Hilang. Hilang 800. Bu, duitnya transferan Pak Dewi Putra Digari Gino. Nyorong 200 le. Wah, wis ora apa-apa. Mbak Elisa ken nyekar ninggal katresnan le. Nggih. Pripun? Menika yo terus lagi. Iya dong. Oh iya, yeah, lagi. Nggih, ninggal katresnan mawon ta nggih? Nggih. Mang niku sing niku pon wau. Oh nggih. Menika jumeneng mlegelo tulisane Mbak Tatin nggon jumeneng lho. Oh lah nggih niki napa nang BWA nggih to, Pak? Nggih. Mbak Tatin jumeneng. Kalian Mbak Elisa sisan nggih. Nggih. Mbak Bunda Agnes bagaimana ya nanti? Ana tulisan iki selawe dienggo Tatin lho. Kok ora langsung nanggon aku wae ngono to Pak Dikari. Karepe. Sik dhewek iki dhewek amune ketoke. Monggo jumeneng. Oh nggih, ngadeg iki Mas. Nggih. Nggih niki lho Mbak Tatin jumeneng, Mbak Elisa salto. Wah. Tenan ngono kok. Lho niki lho. Heeh. Oh nggih. Yupras gantung wah itu dibalas ya jangan ngomong kuih terus kuih ngapa Mas Tara? Aku macaki WA yo wis yo apa setunggal mawon to niki mboten kalih to setunggal mawon lah kuliane sindene kuwi pirang-pirang nggih sindene kathah e cantik-cantik kok gak enak nih yo ninggal katresnan. Gak apa-apa ya. Gimana, aku nyumbang nih. Ya kalian yang kerja kok malah. Oh iya, nyumbang tenaga tapi dapat baju. Oh enggak, baju sendiri. Jarek dapat enggak? Oh enggak, jarek sendiri. Pesak nopa apa? Ya, ninggal katresnan monggo. Suka aku ya. Suka kene sa. Hah? Buka celuk. Dilanggam sik. Sepeda pagi. Tak ini. Nangis sajroning atiku. Sewise I'm not afraid to die.
Ya karo olahraga. Wes. Jangan mau mundutan ta yo. Sopo buka WA ki? Hei. Terus. Ya, Om. Menika Mas Bambang badhe